Bismillahirrahmanirrahim. Wa in taqalla ajiltun minadh-dhira wa tadalla minha lazimahu wasluhu li'annahu fi mahallil fardhi. Jadi kalau dari lengan itu ada kulit yang beset, beset bahasa Indonesia apa? Terkelupas. Ada kulit yang terkelupas dari lengan. Kemudian kulit ini melembreh. Memanjat. Oh. Ya. Ini tetap wajib dibasuh. Jadi misalkan dari kulit lengan ini ada lengan ini ada kulit yang lembreh, seret, suwek, seret. Ini tetap wajib dibasuh. Ya. Kemudian kalau wa in taqalla aminadz-dzira. Jadi kalau kulit itu terkelupas dari lengan dan terkelupasnya ini sampai azud apa ini? Iki lengan, nah ini apa? Bau ya? Azud itu bau ya? Lengan atas. Lengan atas. Bau mriki. Nah, ini bau. Ini lengan atas ya, ini lengan bawah, lengan atas ya. Nah kalau ini kan masuk arkanul wudhu, kalau ini kan tidak. Beset seruwet memanjang sampai lengan atas. Tsumma tadalla, dan kemudian ngelembreh, lam yalzamhu wasluhu. Ini tidak wajib dibasuh. Iki. Jadi kulitnya beset seruwet teko kene. Terus ngelembreh. Tidak wajib dibasuh. Wa in taqalla aminal azud wa tadalla minhu, niki pelan-pelan mawon iki memahami nggih. Wa in taqalla aminal azud wa tadalla minhu. Alasannya kan ya, mengapa wajib dibasuh? Tidak wajib dibasuh li annahu sara minal azud. Jadi kulit yang beset seruwet teko kene terus nglembreh, ini tidak wajib dibasuh karena dia tidak bagian lengan yang wajib dibasuh, tapi termasuk bagian lengan yang atas. Wa in taqalla aminal adud wa tadalla minhu lam yalzamhu ghusluhu. Jadi kalau kulit itu terkelupas dari lengan atas kemudian ngelembreh, lam yalzamhu ghusluhu, tidak wajib di, misalnya dari sini ya, ini beset sampai ke bawah, tidak wajib dibasuh. Li'annahu jildun tadalla min ghairi mahal fardi, karena kulit itu adalah kulit yang ngelembreh dari tempat yang tidak termasuk wajib dibasuh. Nah ini wa in taqalla aminal azud wa balaghat ta'al taqallu ila dzira. Jadi terkelupas dari bau. Jadi ini terkelupas seret teko lengan. Terkelupas seret. Hah? Mengisor. Kok mengisor. Ah, kok dhuwur mengisor sampai dzira. Tsumma tadalla minhu lazimahu ghusluhu li'annahu sara minadz dzira. Maka ini wajib dibasuh karena dia sudah tidak lengan atas lagi tapi lengan bawah yang wajib dibasuh. Nah, itu ya. Jadi pada prinsipnya begini. Wajib atau tidak wajibnya dibasuh kulit yang terkelupas itu adalah sampai mana dia? Terletak di mana? Terletak di mana? Kalau dari bawah terkelupas sampai atas, masuk atas. Masa atas. Kalau atas masuk ke bawah, dihukumi bawah. Dihukumi bawah. Ya, jadi permulaan dan akhir. Ya, jadi yang dihitung akhirnya. Kalau dari sini, akhirnya di sini, terkelupas dari sini ke atas, tidak usah dibasuh. Kalau terkelupas dari atas ke bawah, wajib dibasuh. Lagi bayang nenek kulit kok dikupas kaya kaya telo. Nah, iki lek ra mung tenanan iki lho. Lek ra bingung. Lah nggih. Wong tenanan. Jan masyaallah iki lho. Jadi yang diperhitungkan adalah sampai mana Terkelupasnya kulit itu. Kalau sampai dziro' ya wajib dibasuh, kalau sampai adud Wong biyen kaya ngono. Maka ya tidak wajib dibasuh. Jadi sebenarnya prinsip kuncinya di situ, kata kunci untuk memahaminya. Util-util ini. Oh, util-utile teko ngendi? Nempele ning dhuwur apa nang ngesor? Nek nempele ning ngesor walaupun dari atas ya tetap wajib dibasuh. Kalau nempelnya di atas walaupun terkelupas dari bawah tidak wajib. Kayak dibasuhi mungkin kan terus rasa perih terus begini. Iku lain iki. Niki Perih niki ora, iku lain. Niki pembahasan wajib dibasuh atau tidak. Jadi nanti misalkan di perban ya, itu nanti terkelupas dari sini berarti ini gak wajib basuh neng kene. Sing neng kene ndak wajib dibasuh. Iku nek diperban lho. Kok disandi sredeke kok. Mengko eneng dhewe ngono. Wa in taqalla'a min ahadihima waltahama bil akhar. Jadi terkelupas dari salah satu lengan atas dan lengan bawah, waltahama bil akhar lazimahu ghuslu ma hadza minhu mahalal fardi. Jadi yang wajib dibasuh adalah sesuatu yang berada di tempat fardu, li'annahu bimanzilatil jildil ladzi ala dzira' ilal adud. Pun niku pun maklum, guys, pun ngandhapi neh. Wa in kana aqta al yadi wa lam yabqa min mahal fardi syai'un fala fardhu fihi. Jadi kalau tangannya terpotong sampai batas wajib dibasuh. Kan wajib dibasuh sampai mirfak ya. Ilal mirfaqon. Mirfaknya itu di atas mirfak ini sudah terpotong. Di atas mirfak yang wajib kan mirfak sampai mirfak, tetapi di atas mirfak kan tetap wajib dibasuh. Lah ini mahalil fardi ini, mahalil fardi yaitu di atasnya mirfak itu sudah tidak ada. Maka dia tidak punya kewajiban apa-apa. Dalam wudhu itu tidak wajib membasuh tangan. Tidak wajib membasuh tangan karena tidak ada yang wajib dibasuh. Ya. Niku termasuk wong sing cacat tanya util-util sak Ah, nggih, sakmene. Tidak wajib dibasuh. Niki sakmene untuk sakmene iki wonengen padha. Ini tidak wajib dibasuh, tetapi tetap disunnahkan untuk menyentuhkan air pada anggota yang ada. Misalnya sampai sini ya, sampai sini. Ya tetap disunahkan menyentuhkan air dari tujuannya apa? Hatta la yakhluwal adud minat toharoh, agar lengan atas ini tidak sepi dari sesuci. Itu menurut musannif begitu. Kalau Imam Ghazali memandangnya ya disunahkan karena ada kesunahan itolatul ghurri, memanjangkan basuhan tangan. Kalau Imam Ghazali kan basuh sampai lengan bagian pol atas. Ini misalkan terpotong sampai sini tetap dibasuh, ini tetap dibasuh. Sunnah, tapi hukumnya sunnah. Kalau kewajibannya sudah hilang, yang wajib sudah tidak ada. Wajib wudhu sudah ada gitu. Ya. Hatta la yakhluwal adud minat toharoh. Jadi itu kuncinya, anggota yang terpotong kaki atau tangan yang sampai anggota yang wajib itu hilang, kalau tangan ya sampai di atas mirfak, kalau kaki ya sampai di atas apa, polok mata kaki, oh hilang ya, yang di atasnya itu tetap sunnah di basuh. Kalau kepala kalau hilang kan sudah tidak hidup lagi. Reneng. Ini yang kemungkinan dibayangkan adalah ini tangan dan kaki. Tangan dan kaki ya. Ya karena ini hadis Nabi kan wa idza amartukum bisyai'in fa'tu minhu mastata'tum. Kalau kalian diperintahkan untuk melakukan sesuatu, maka lakukan semampunya. Sudah tidak mampu membasuh tangan, tetap di atasnya tetap disunahkan untuk dibasuh. Wa illam yakdir al aqta al wudu wa wujida may yuwadhi'uhu bi ujratil misli lazimahu kama yalzamuhu syira'ul ma' bi thamanil misli. Jadi kalau ada orang tangannya terpotong dua-duanya, Sudah tidak bisa kan untuk wudhu. Tangannya terpotong. Akto itu tangannya sudah terpotong dua-duanya. Kalau satu kan masih mungkin. Kalau dua-duanya sudah terpotong, mau wudhu pakai apa? Maka kalau ada orang yang mau mewudhuinya, ya harus diwudukan. Baik dengan membayar maupun dengan Gratis. Gratis, mutabarrik. Ya. Jadi kalau ada orang sukarelawan, ya alhamdulillah. Kalau harus membayar, tapi membayarnya dengan upah standar, ujratul misli, itu wajib membayar. Tetapi kalau ada orang mau tapi bayarannya di atas rata-rata, tidak wajib. Tidak wajib membayar. Jadi tetap wajib membayar ketika bayarannya itu ujroh misil. Kalau ada aku mau tapi sak juta sak wudunan. Wah, ini ngentol ini. Ini tidak usah. Tidak usah. Lah, terus bagaimana dia? Ya. Fa'ilam yajid. Lah, kalau tidak menemukan orang yang memudui atau ada tapi bayarannya minta terlalu tinggi, maka dia harus sholat. Sholatnya sholat lihurmatil waktu. Nanti ketika sudah bisa menemukan orang yang mau mewudhui dengan gratis atau dengan ujroh misil, dia sholat lagi, i'adah, diulang. Ya, Isin kan tapi lebih duit. Atau misalkan kalau dia menemukan debu, tidak ada orang yang mewudhui, ada debu, ini diusek-usek no. Kan bisa kan tidak. Ah, tayamum kan hanya kan ngusek-ngusek no rai tok. Misalnya tangan. Glosor-glosor. Wajib tayamum kalau bisa tayamum. Kalau tidak bisa, tidak ada ya. Itu tadi sholatnya sholat lihurmatil waktu, seperti sholatnya faqidut tohuren, orang yang tidak menemukan air atau debu. Wa in tawaddu'a thumma quti'at yaduhu lam yalzamhu ghuslu ma dhahara bil qat'i minal hadas. Jadi kalau ada orang sudah wudu, selesai wudu, kemudian tangannya dipotong, maka dia tidak wajib membasuh anggota yang ada, yang tersisa, yang kelihatan. Misalkan dari sini ya, baru wudu, tek, dipotong di sini. Maka yang kelihatan ini di sini depannya sini itu tidak wajib dibasuh minal hadas. Ini catatannya minal hadas ya. Jadi tidak diwajib dibasuh karena hadasnya. Tetapi kalau melihat najisnya ada, ya wajib dibasuh. Jadi ini harus dipahami, tidak wajib dibasuh dilihat dari sisi hadas, minal hadasnya. Kalau sisi najis ya wajib tetap dibasuh. Ini dengan catatan kalau tidak takut dengan dibasuh itu semakin parah atau bisa menyebabkan kematian. Kalau dibasuh malah semakin parah karena luka baru atau bisa menyebabkan semaput, maka ya termasuk uzur yang menyebabkan diperbolehkannya nanti tayamum. Jadi nanti ada pembahasan khusus tentang jabiroh. Jadi dia wudunya nanti dua ganda, membasuh anggota yang sehat, tayamum, dan mengusap perban, mashul jabiroh. Ini oke. Jadi tidak wajib dilihat dari sisi hadasnya. Wa kadza law masaha sya'ra ra'sihi thumma halaqahu lam yalzamhu mashu ma dhuhara. Bar wudu, ketika wudu mengusap rambut kepala, bar wudu potong gundul. Maka ini tidak wajib mengulang mengusap lagi. Ya. Li'anna dzalika laisa bibadalin amma tahtahu falam yalzamhu bidhurihi toharo kama law ghasala yadahu thumma kusita jilduhu. Jadi karena posisi kepala yang terlihat atau anggota yang kelihatan itu tidak menjadi pengganti dari yang hilang, tidak. Ini seperti kalau seandainya habis wudhu terus kulitnya dibeset, itu tuh ya tetap wudhunya tetap berlanjut, tidak wajib mengulang membasuh anggota tersebut. Sampun nggih. Nah, niki monggo dipun bahas. Ada hal-hal yang ingin diperjelas, ditanyakan, monggo. Kula iki ingkang dibahas niku wau kan terkait dengan kewajiban membasuh tangan ya. Nggih. Yang dimaksud tangan di sini kan ada beberapa bagian. Di antaranya menyebutkan itu dzira', Assalamualaikum. Kemudian Pak adud. Lek kene apa jenenge kene iki? Niki kula teng Tangan, lengan, lengan. Sawir. Tangan. Muadzab. Iya. Teng Pampang, Pondok Pampang, Pondok Yai Toha. Tolong diperjelas lagi dari yadain Sawir. itu, dari tangan itu mana yang disebut yang ada di kitab ini biar nanti mudah untuk Oh, nggih, jenengan ngubungi Mas Ulum mawon kalih Mas Mboten Burhan. balik diyakini pomo sing Nggih, iki Mas jenenge Ulum. apa, niki napa, mriki napa, mriki napa kersane. Nggih, Mas Ulum mawon. Mas Burhan mulang tasane. tasane. Yang sama, lek Mas Ulum. Enak ngono. Nggih. Monggo. Mungkin dipasang teng nika lho. Napa dipasang teng pembatas nika mawon, Nak Alif. Nggih. Oh, nggih, Mbak Yusuf monggo anu riyen ngrantaya sampai itu. Nggih. Dun sewu. Ini bagian-bagian daripada tangan ya. Nggih. Tangan itu terbagi dari bau, lengan itu dzira', ini mirfaq. Sik ngene iki, sik dibaleni, kalem-kalem. Dadi sing bahasa Arabe yad tangane sing ndi? Nah, ya, karepe Pak. niku mulai dari bau sampai bau sampai pucuk. Asobe. Nah, niku tangan, yad. Dzufrun niku ujunge. Niku yadun. Nggih. Jadi yadun tersebagi menjadi niki ngadut. Tiga bagian. Ngadut niki Dzira'. lengan lengan atas. Niki nggih niku sing dimaksud ngadut niku. Ngadut nggih. Terus niki mirfaqun. Niki siku niki. Siku. Nggih. Di bawah siku adalah dzira'. Dzira'. Lengan. Di bawah dzira' kafain. Kafain. Kafain yang ada di sini. Di sini. Terus di bawah kafain itu adalah asobek. Asobek itu yang namanya ini jari-jari. Jari-jari niku napa niku? Niki sababah, ibu jari. Niki sababah, niki khinsir. Nggih. Napa niku? Khinsir niku napa? Asobek nggih niki gangsal niki pun. Sababah itu jare gangsal niku enten jenenge sabun. dhewe-dhewe mawon. Iso nggih. Nah niki. Kanggo nyeneni wong kan iki. Telunjuk niki nggih. Sababah. Terus kuku mana? Niki. Niki. Nggih niki. Nah, ugel-ugel napa bahasa Arabe niki sing dikarepne niki gen menak. Pergelangan niku napa? Nah, teng mriki napa? Ugel-ugel. Gelu-gelun niki ada. Gel-gel. Enten niku napa iki? Niki gel-gel niki. Coba. Bahasa Arab. Tapi itu mboten dibahas. Masuk iki. Kok kene. Namanya udah lain, jenenge maksudnya jenenge. Nggih, terus ingkang perlu kita ketahui adalah mirfaqun. Sebab niku ada ayat ilal marafiqi niku nggih. Wamsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Nah, maksud mirfaqun ya ini. Jadi dzira' dan seterusnya. Jadi ketentuan fardu wudu, ngoten lho, ketentuan fardu wudu itu kan sampai marofik. Nah, ini yang dikendaki. Nah, yang dibahas malam ini ketika napa niku yad itu terputus dan robek atau robek terkelupas seperti itu. Jadi ngoten. Terus saged disimpulne terkait yang dibaca tadi nggih. Jadi intinya niku kita melihat posisi akhirnya umpama kulit disembret niku posisi akhirnya di mana, di bawahnya napa niki marofek atau di atasnya ngoten nggih. Kalau posisinya di atasnya itu tidak wajib, walaupun itu sebelumnya asalnya ada di ya, sembritannya walaupun dari dzira' dari bawah. Jadi kesannya jelas. Dan kalau itu misalkan kok asalnya dari atas tapi posisinya terus dirobek jatuh ke bawahnya ke sini ya sampai akhir sampai ya, berarti napa niku wajib karena melihat akhirnya. Sampun sami niki nggih. Nggih. Sing perlu diapalne niku wau lho, ngadut lengen. Nah, ken ndak gambyuh. Nggih. Nah, ngadut lengen. Terus niki wau tangan lak sing biasa kan tangan. Nah, niku ada bahasa lain dirok. Nah, niku yang perlu dipahami. Kok bingung dirok ya apa? Ngono. Nah, ini Dirok. Nah, dirok ya tangan kuwi. Ngoten lho. Dadi ngesore napa niki jenenge? Kene apa to? Ngesore siku. Siku. Lah niku ngadutun Niki. Lek basa Jawane niki napa? Lengen. bau. Wo, bau mriki. Niki lho bau. Niki Tapi nek Lengan niku atas. manane kok bau. Bau mriki. Nah, pundak iki bahasa Indonesia, lek basa Jawane bau. Baune ngraju mas oh pundake. Nek kang anu Pak, wingi kan wonten pembahasan kuku yang panjang-panjang itu melebihi dari jari-jari kan wajib. Berarti yang kalau tidak melebihi itu berarti kan wajib. Termasuk di bawahnya nih. Termasuk di bawahnya kuku kan. Bawahnya kuku ya harus di anu, di Kan untuk sulit kadang itu harus dibasuh. Melainkan kalau di bawahnya kuku itu sulit sehingga mendatangkan madorot itu seandainya di anu ini tidak. Lek dicontohne kan niki mawon kan, kuku kula kan niki dawa sak menten. Ini wajib ini. Nah, ngoten lho. Nah, kula ini duwe kanca mbiyen jaman teng pondok niku, jenenge Gofar Cah Jember. Kukune sak menten enten lho. Nah, ini lho nggih contoh taswir penak. Nah, ketika kuku sing ini memanjang sak menten niki wajib napa mboten? Ngoten lho. Nggih taswir ngoten. Lek niki kan wajib lek ndak. Yang wingi dibahas niku. Lah nggih makane kula kei contoh taswir nah seperti itu lek lebih itu kan ndak wajib. Ngoten. Pembahasan Kemarin kan ada dua pendapat. Pendapat yang pertama, jadi kalau ada kuku panjang sampai keluar batas tangan. Jadi wow sampai setengah meter. Setengah meter. Jadi keluar dari haddul yadi ngono lho. Iya. Itu ada dua pendapat. Yang pendapat pertama tetap wajib dibasuh. Karena dia memanjangkan kuku itu meskipun panjang, tetap itu masuk tangan. Beda dengan jenggot. Kan kemarin gitu. Jenggot yang panjang seperti itu ya. Jenggot. Jenggot yang bawah itu tidak wajib dibasuh. Pak jenengan zoom gen ketok kae contone. Samparakno rono Pak kae. Nah, gen ro. Kae. Nah, kae lho jenggot iki ngono kae lho. Ini kan dibedakan. Kan kemarin bahas itu membahas beda antara jenggot dan kuku. Kalau jenggot itu sesuatu yang umum. Di Arab itu umum wong jenggote koyo ngono kuwi. Kene kan langka, tapi ning Arab kan nggih umum to mriko. Maka di sana ada kemurahan. Sehingga jenggot yang keluar dari hadul wajhi tidak wajib dibasuh. Tapi nak kuku itu beda karena itu adalah nadirun, sesuatu yang langka dan ini sesuatu yang dalam membasuhnya tidak ada masyakot. Melebihi hadul yat niku sepinten niku panjange barisane hadul yat niku. Tergantung coba. Ya, lek yat niki kan dirok niki to. Yang dibasuh kan dari dirok sampai sini. Seandainya ini kuku ini memanjang sampai 1 meter kan kalau diginikan ya sudah keluar dari sini. Seakan-akan itu. Itu kan ada dua pendapat ulama, ada yang mewajibkan sebab itu hal yang langka, dan ada yang tidak mewajibkan. Di contohnya ngoten kula kok bingung tuh. Niki kula kan ndek, tapi lek ngeten kan keluar dari batasan tangan toh. Posisi ngeten. Maksudnya itu kalau diukur dengan keadaan tangan sekian ini, seandainya ada kukunya itu panjang sampai 1 meter kan tidak sudah sesuai. Kalau memahami hadul yat itu ngeten lho. Misalnya kok wajah niki bagiannya atas niki, atas belung sing atas niki. Berarti keluar dari ini kan berarti bukan wajah. Lah tangan ini kan wau sing wajib dibasuh kan mirfak ke sini sampai driji. Ya, niki kan tangan ini batasnya ngene iki sing wajib bagian niki lek kula pahami. Kalau lebih dari ini ya berarti keluar dari hadul yat. Ya tangan ya ini. Kak, bukan ternyata mboten definisi teng niku. Wa kharajat ar-ru'usil asobe. Ngoten ya. Jadi intolat teng kitabe kan ngoten. Intolat adzafiruhu. Kalau kuku-kuku itu panjang, wa kharajat dan keluar Ar-ru'usil asobe, dari ujung-ujung jari. Lah nggih niki. Kula nih Lah. melebihi, berarti lek kados ngeten iki kula nggih. Posisi kula kan di bawahe ujung jari. Yang dimaksud panjang itu ketika kukunya melebihi daripada ujung jari. Betul kok kukune dawa. Ora kudu nggih. Oh iya. Nggih. Maksudnya Pak Mip kados niki lho. Kados gadan kula niki masuk. Sapa? Pun keluar. Urut dengan kadil ya ngoten lho maksudnya Pak Mip. Ora kudu sing sak Ya ora kudu sak meter, setengah meter ngoten nah. nggih. Ya bener. Ya berarti barokah. Sing wingi pengertiannya panjang kan panjangnya kan. Nggih. Iya. Masuk akal ilmiah sekali. Ilmiah. Terus niku Wa intolat adhafiru wa kharajat an ru'usil Itu asobe. kan kalau memang keluar dari batasan wajar kan Nah, dulur ini keluar berarti kan mboten wajib. Ya ndak oleh diwajib. Ndak oleh, Ndak iya. boleh dibasuh. Jadi katanya kayak ini kok kados. Nggih, pun niku sing bener. Niki lho nggih nggih cobi anu sing jenengan wasne wa kharajat wa intolat adhafiru wa kharajat ngan ru'us enek ru'use. Ru'usil asobe. Ujung-ujung. Nah, ru'us kan niki. Nggih. Berarti kuku niku lebih sangka pucuke kados ngeten niki. Nah niki fafi torikoni niku wau, ada dua pendapat niku wau pisan. Wis Pak, sampean wis masuk nek iki contoh ah. Nggih kena nggih contoh niki pisan. Ora kudu duwawa. Ora kudu dawa. Ah. Lah nek jenggot dawa ya wis enek contone. Nah contone ya kae. Wis mending lah nggih contoh kena pisan. Nggih, pun. Dadi niku ketambahan ngajine sing dik wingi ngeten iki. Terus ngeten iki ada dua jalan, satu napa niku wau. Satu dibasuh. Mriki satu dibasuh, satu mboten niku wau. Kula abu. Kula derek tanglet. Nggih monggo. Ingkang diterangipun terangaken Pak Yai Sapi wau masalah napa niku sunat hormat waktu. Niku amaliyahipun dzahiriyah napa batiniyah? Maksudipun? Cara praktekipun. Niku cara nglampahi salat niku napa enten gerakane? Nggih enten. Dzahir napa namung batin tok? Nggih zahir. Cara Salat praktek. nggih. Salatnya nggih tetep arkanus salat bentuk salat. Soalnya lagi batin. Terlihat sholat. Iya. Batin tok. Ya kayak sholat biasa, tapi wajib itu nanti harus diulang ketika sudah ada orang yang mewuduinya. Nah, seperti orang yang sakit tahuren itu. Air. Kula kan nate napa niku pernah nggih panggih kalih bala teng dalan niku jarose sunat hormat waktu niku namung mendel suwine padha karo sunat niku ngoten Pak. Itu salah. Nah, ini kan itu salah paham itu. Itu salah paham. Ngoten niku nggih arane hormat waktu ngoten. Nggih. Itu seperti sholatnya orang yang di pesawat, Pak. Orang yang di pesawat terbang ketika naik hajian kan 10 jam di pesawat. Ndak bisa wudu. Nggak bisa wudu. Berdiri kan nggak bisa. Nggih. Maka ya sholatnya ya biqadril imkan. Kalau ini kan dia masih mungkin untuk melakukan gerak-gerakan sholat seperti layaknya sholat biasa. Tapi kalau di dalam pesawat itu kan nggak bisa. Jadi maka BOM kan misalkan takbir aja Allahu Akbar, rukuk ya ngene, sujudnya ya lebih bungkuk lagi sedikit. Kan itu biqadril imkan. Memang anu, lihat kondisi. Kalau kondisi seperti di kitab ini, kondisinya itu posisi di rumah. Di rumah. Biasanya yang mudani enten niku pas sekolah, dhek Sekolah, hormatil waktu. Itu sholatnya biasa. Kok malah bisa mulai iso mudani, pamane anake ngoten lho. Nek balik nek. Iku Yadah. Kula tambahi nggih Sinti. Kalau di pesawat ya duduk bener. Tanglet nek Kang Anam niku wau memang salah-salah paham, salah kaprah tenggene kanca-kanca. Jadi saya juga alumni Sarkop kan kula niki nglakoni. Jadi sarjana kuburan. Selain SJ ya sarjana kuburan. Memang kanca-kanca Sarkop niku rata-rata siji saringatnya dia itu kurang. Niku cara pemahamannya tentang fikih kurang, modele akeh ngawure. Ngoten. Ya memang enten ngoten niku. Dadi menganggap salat niku hormatil waktu sing penting eling. Salat niku ora usah rukuk sujud sak renane sing penting ning. Nah, ini kefahaman-kefahaman seperti itu yang kefahaman yang perlu diluruskan. Ndak seperti itu. Ngoten. Ngoten. Niki nggih liwat. Nggih. Yang napa niki Muhammadiyah. Kaya diomongin ngoten niku mawon. Ning nek tayang NU kipas jenengan. Lek kula pun nglampahi ben pomo ngoten-ngoten TV-ne pas waktu salat nggih diperagakne. Senajan niku lenggah nggih kaya penakil. Lah sing napa niku lek sing satu bangsa kiai niku nggih sadar-sadar bletek nyampe ngegangi omong nggih salah ya. Nggih. Kula dipun wis semerkine lek cara anu niku kula perlu. Niku ken beto lebu ing griya niku terus mengke sak Mau ditayamum niku nggih tayamum dadi beber ngoten yo dadi pirang-pirang tiyang kuwi. Niku ngoten lek tiyang NU niku kan. Lek wong Muhammadiyah tiyang kali anu apa niku Dalem. Ora mustakmal ngoten niku. Ndamel anu niku wau nggawa lebu tinggi bolak-balik kan mustakmal apa pareng ngoten. Enggak. Mboten bener praktek ngoten niku. Anu kok niku zaman niku. Dalem Wong NU niku Wong NU. Lek niku lek mboten ato. Maklek tiyang sanes. Nggih. Diguwak niki. Nggih. Lah, pahamane niku. Mriki kok enten malih pelan niku nggih aja to, Bapak. Lah niki napa mustakmal iku kan buang iki. Lek Lah mustakmalnya yang dibuang atau yang Kan ngambilnya satu tempat niku wau. Kan harus fi mahalin akhir to tayamum tapi niku. pancene mboten siapa wonten to pancene niku. Dalem Bape napa nggih mboten. Tayamum. Niku mboten nggih wonten. Tayamum niku kan keteng Kliwat niku. Nggih sampun. Tapi mboten ngoten lho prakteke tayamum itu. Kula niku yo nggih wong ngriku. Tayamum niku Nek nggo salah leser nggih tinggi bolak-balik mboten oleh. Nakru turab ila arkan. Niku ngeten namine sing paring manasik niku nggih tiyang NU sing pinter pokoke jan. Lah, iya, lho. Ayo. Angel iki nek ngono iki. Carane napa niku. Nggih. Lah nggih. Pak Nawar niku Senin. Lah ngeten iki lho tugase niki sing anu iki. Nggih to. Nah niki tugase sing perlu dilurusne. Lek sak niku kapan kabeh tiyang tunggal ken ngebut salih malih. Sing kula damel ya sing digebang malih niku. Niki diputus nih kedai ngeten niki. Anu kedai Kesimpulan Mas. Nggih mboten mboten lho maksudnya. Niku wau kembali datang pertanyaan nggih. Kembali datang pertanyaan niku masalah sholat fi hurmatil waqti wau nggih. Sing jelas sampai dipun jawab Dalem. Krungu nggih. Nggih. Yen krungu lebu kula. Bahwa sholat fi hurmatil waqti niku nggih sholat dengan sempurna. Tamam sempurna. Cuma karena faqidut tahuren sepi sangka persucian loro tiyang sing boten saged suci lah awake niku. Lah niku tetep dipun wajibaken salat ning salate niku ya sempurna tapi li hurmatil waqti. Li hurmatil waqti niku niate ya ora diniati niat ingsun salat li hurmatil waqti mboten. Ya tetep salat Zuhur misalnya. Zuhur nggih zuhur fardu. Ngoten dados li hurmatil waqtine mboten usah disebut. Cuma niku istilah dalem zuhur nggih niku salat niku wau nggih. Nggih. Terus mangke dugi griya enten sing napa sing mudoni. Tapi niku wektale pun kliwat ngoten pripun? Nggih, qadha niku. Ngodok. Ngodok nggih. Dadi li hurmatil waqti niku tetep wajib salat ing dalem wektune ning krana mboten iso wudu utawa mboten iso tayamum niku tetep salat kados biasa ngoten ning mengke wajib diqadha lek wis iso wudu iso tayamum ngoten. Dadi dobel wong li hurmatil waqti niku salat. Dengan catatan niku kan termasuk kaya wong damel teter napa niku termasuk li hurmatil waqti nggih. Napa? Pak Hamim. Teter napa-napa. Teter napa? Sing diwehi selang niku lho. Selang. Oh nggih, nggo najis nggih. Nggih, leres nggih. Nggih. Sing wong-wong sing bar Nggih, daimul hadas. Wong-wong sing bar napa jenenge? Operasi anu, operasi batu ginjal, caranan nggih nggih leres. Dengan catatan apa? Terus pundi? Ada kesempatan setelah itu untuk mengadak apa mengkodoi. Untuk mengulang. Heeh, untuk mengulang. Ya, Ada lek mati kesempatan. ya ora. Kalau ada kesempatan ya ora. Lek mati ya ora. Tapi disunatne kanggone keluargane niku lho, ahli keluarga lho ya, ahli waris niku ngodhoki salate niku. Sing disunatne namung ahli waris tok. Dene kok disambatne kali wong liya nggih pareng. Ngoten. Nek tiyang sanes mboten disunatne, ngodhoki. Nggih, ikhtilaf niku nggih. Ikhtilaf. Nggih. Lek enten Fathul Muin ngoten niku. Kados tiyang sepah kula nggih. Ikhtilaf. Niku ikhtilaf. Mbah kula. Kawan tahun mboten salat kok. Nggih. Stroke. Mboten saged napa-napa. Nggih, nah ngoten niku ikhtilaf. Niku lek pami kula ngodhoki nggih. Nggih, makane niku disunatne kanca ngobar ngabar. Ngodhoki bahkan enten riku niku oleh dikodhoki ngoten. Seket-seket. Tapi niku lek pun salat ketika napa atine sadar salat kan nggih panjenengan nggih sampun. Salate salat nggih tapi nggih hormat waktu ngoten. Lah salat niku wajibe kangge tiyang mukallaf lho. Sing akil. Dadi wong sing mboten duweni akal napa wajib salat? Nggih gadah akal. Dadi yang Nggih, anggotanya yang tidak bisa krana stroke niku. Nggih. Kantun ningali niku nggih. Kok iman ilam tasati apa? Nggih, pakongidan. Nggih. Mutajingan, mestati Salat babi dihormati qalbi. iki kan panggah baleni. Tapi lek wong awam no mikire nyapa dadak salat barang wong kok panggah Baleni. Tapi benten lho, wong sing wis salat dihormati kalih sing dereng. Dadi lek wis nglakoni salat dihormati, dihormati waktu itu artinya salat neng wektune salat, walaupun enek sesuatu sing lek menurut syariate dereng bener, termasuk diantarane ora duwe wudu. Lah niku mangke lek mati sak wayah-wayah niku pun boten keteratapan dosa. Nggih, nggih niku sakjane. Niku wayah salat ora salat. Mangke lek sak wayah mati berarti sik duwe tanggungan salat. Klebu tariku salat. Antara salat biasa dengan apa hormat bakti kan. Kalau biasa itu sukutul tolak wa sukutul haraj, bisa mengukurkan tuntutan dan menggugurkan dosa. Kalau sholatnya hormati hanya suku tolak, haraj, hanya menghilangkan dosa tok ben gak dosa. Nah tolape tetep tasih. Nggih. Tuntutan masih tetep harus dilakukan. Sami kalih bab poso niki, lek ngomongne tasbih nggih. Tasbih wong poso niku kan wajib napa mabitu niat. Nah, lek ndak niat lali apa sesuk wis sarapan ae kan mboten. Tetep wajib poso, tapi benjing ya wajib ngijoli ngodhoki. Ngoten niku lho. Ngijoli niate napa posone? Kula sebenarnya ngijoli niate. Asane. Enek. Lek model beling-belingan enten sing ngeten, enten kancoe sing beling ngeten. Nah, ngomongne poso niku padha karo titaswene padha karo utang nggih. Ngomong nggih. Poso. Poso subuh teko dhuhur, bar dhuhur madang sarapan. Berarti kan kurange poso karek jam 1 teko jam 5. Berarti 1 2 3 4 5 6 kan kurang 6 jam. Iki engko lek nyaur ngono lho. Lek nyaur iki apa ya awet teko esuk apa mik 6 jam ngono. Padane utang 10 juta lek wis disaur ngono lho 5 juta. Kan yo kurang 5 juta. Kuwi ya pertanyaane wong beling iki. Iki mboten lek kurang 5 menit ngono jajal pira nyaur pira. Lah kuwi lek wong liberal ngono pertanyaane dadi orang akademis modelne. Padahal kan ora dijaluk lho kuwi. Nah, ndak seperti itu ya tetep nyaure ya tetep sedina utuh. Tapi lek wong niki ngapunten, kanca-kanca akademis model wong anyar-anyar ya megel ning ngono kuwi. Dipadakne karo bab utang piutang. Dadi karepe sing disaur ya mik kurangane niku wau. Kurang 5 jam dan ya. Ibadah. Nggih.